Cerita awan iki ya. Awan iki mang alhamdulillah rek ya. Alhamdulillah lah apa pikir terus. Tak lah. Lah oleh rezeki awan-awan. Lah iki lho donat iki ya. Dikei temennya anakku lho. Kalau nggak salah iki donat iki lho rek. Lokasi ning Gongseng ya. Lah donat iki. Tak review nih. Bismillahirrohmanirrohim. Entahlah. Kira donat. Matur suwun nggih sing wis ngirimi rezeki. Semoga sampean yo lancar jaya selalu rezekine ya. Bumbu iki rek. Enak. Bumbu manisnya ya pol. Yo, lumer. Bumbu rek no. Makasih Bas wis dikirimi rezeki.